Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih ing piwulangan basa Jawa kalian Bu Indah. Ing babagan dinten menika ngrembak babagan geguritan. Saderengipun Ibu miwiti standar kompetensi nggih menika midhangetaken geguritan. Lajeng kompetensi dasar saha indikator saged dipunwaos wonten mriku. Geguritan nggih menika salah satunggaling karya sastra Jawa modern ingkang isinipun pangudaraosipun panganggit utawi pengarang, saged awujud kritik sosial, pangajeng-ajeng lan sapanunggalanipun. Geguritan menika wohing susastra ingkang bahasanipun menika cekak, mentes lan endah. Gitu. Nah, geguritan menika asale saking tembung gurit ingkang ateges kidung utawi tulisan ingkang awujud tatahan. Geguritan kalebet puisi Jawa modern amargi boten kaiket ing aturan kados dene tembang. Geguritan saged karipta amargi wonten ilham utawi inspirasi utawi pangangen-angen. Geguritan mujudaken karya ingkang asipat pribadi. Pramila geguritan panganggit siji lan sijine menika benten-benten. Angen-angen ingkang wonten ing sakjroning pikirane pengarang menika banjur dipun olah supados dados geguritan kaya dene ingkang dipun karepaken dening panganggit. Geguritan menika bahasanipun katon endah sae nggih to. Saged migunakaken purwakanthi Dwipurwa, seselan ugi sanesipun. Nah, bab purwakanthi Dwipurwa saha seselan mangke dipun bahas wonten ing piwulangan salajengipun. Geguritan menika anggadhahi nilai-nilai utawi amanat ingkang saged kapethik kanthi dipun parafrasekaken rumiyin. Geguritan menika awujud saking tema, pilihaning tembung, ugi ngangge sarana retorika ugi majas. Sarana retorika lan majas menika paedahe kangge napa? Nggih menika kangge ndamel geguritan supados katon endah lan enak dipun waos. Dadi kepenak dipun mirengaken. Unsur geguritan menika wonten kalih. Nggih menika struktur fisik ugi struktur batin. Kados pundi to struktur fisik ugi struktur batin? Struktur fisik menika wonten setunggal pamilihe tembung utawi diksi. Tembung ing geguritan asil saking pamilihing tembung kanthi setiti dados dipilih ingkang paling trep, paling sae. Tembung ing geguritan anduweni teges entar, tembung entar utawi kata kiasan. Ingkang nomor kalih, pengimajinasian. Tembung ing geguritan saged nuwuhaken hayalan. Kanthi hayalan kasebut kang maos utawi kang maca lan ingkang ngrungokaken midhangetaken saged melu ngraosaken, iso melu ngrasake, ngrungokake lan ndeleng sawijining bab kang ditulis dening penyair. Ingkang angka 3 nggih menika lelewaning basa utawi majas, yaiku tembung kang digunakake penyiar kanggo nyritakake sawijining bab kanthi cara mbandingake karo barang utawi tembung sanesipun. Dados majas kados dene majas-majas ing basa Indonesia. Lajeng ingkang angka sekawan nggih menika purwakanthi. Purwakanthi rima utawi ritma nggih menika baleni swara utawi vokal, baleni tembung kelompok utawi tembung frasa, utawi baleni ukara. Dipun lajengaken struktur batin.
Struktur batin nggih menika struktur ingkang wonten ing sakjroning geguritan. Wonten bakuning gagasan utawi tema, wonten nada utawi sikap penyair marang pamaos, ingkang angka 3 pangrasane penyair, lan ingkang angka 5 nggih menika amanat utawi pesan ingkang badhe dipun sampaiaken. Mekaten kala wau para laré piwulangan ing babagan geguritan. Sugeng pepanggihan ing piwulangan saklajengipun dipunterasaken bab geguritan malih. Ibu pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.